Cuan mindi Kunas ngampang Kati unggani Senajan tua Sanggup ngobati wiwitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah iku ucape wong ahli ibadah sok nikmati ben husnul khotimah. Indonesia iki wis merdeka awet taun 45 Presiden Bapak Insinyur Soekarno uripe wong cilik ngrasakno mulya. Nomor loro Bapak Soeharto sembako murah uga palawija pembangunan saben taun mesti ana presiden lengser utange sak gunung mulya. Nomor telu Bapak Habibie piyayine cilik ahli teknologi Timur merdeka Indonesia merasa rugi bareng lengser amarga didemonstrasi. Nomor papat Simbah Gus Dur karepe pemerintah kon tumindak jujur cilik gede isine padha ngudur bareng alase tak petugas do nyelamur. Diteruske Ibu Megawati sing dijuluki presiden reformasi jabat 3 tahun utang iso dikurangi bareng nyalon radadi ketunku setengah mati. Diteruske Bapak SBY memberantas korupsi sing diutamake saben taun masyarakat nampa BLT nanging sing sirahe ngelu sing dadi RT. Presiden saiki Bapak Jokowi dipilih rakyat kanthi senenge ati sing dadi pejabat aja kakean korupsi bisane mari nek wis dibuntel mori. Winginane ana BLT iku jatahe kanggo wong ora duwe sing ngedumi petugas panitiane lah kok sing didumi jebol dulur-dulure. Ana BLT aku ora kebagian jarene aku wis duwe penggawean nek ana tarian omahku dinggo jujukan wayah dum-duman aku mesti kliwatan. Ana BLT kono dadi rucek sing sugih entuk wetenge wareg sing mlarat gak entuk pikire tambah judeg jebol sing ngedumi matane pitu. Wak nandir bakul kayu jakeh kowe ku kok mlete aja mlete lho udut cek metu irung kengko nek watuk keselek mlebu rumah sakit. Apik ya kaya pabrik Kustin. Kaya Kustin pabrik. Tanem saiki wong cahe gaul kok do ning warung kopi, do ngopi sak kancane, iso ngombe kopi, iso ngomong, iso rokok. Plepok ngene irung. Ora iso kecelek wis biasa. Wis
wis biasa ya. Alah plepokmu lho. Alah. Iku tutuk sesuk ta ora. Lho malah bok emut, Rokok kok asin. wong rokok bok-bokno irung kok ora asin kula apa? Jajal go bokno kelem cepit malah kecut. Masa irungku ana uyahe kok iso. Buak kono lho. Udut metu irung dibabut tulung-tulung. Coba buak nek kene nek kepetak cah cilik-cilik. Along iku lho ora mikir buah. Aja amuk iku padha-padha makhluke Allah, nek mbok amuk awake panas ya, Mbah. Masa. Lho iku Mak Suwarmi. Iki lho. Ya wis nganggo kudung. Iki lho. Ya awak man tak tukokno ke Mak tak luru kok. Tak tukokno kudung kowe. Nggo kenang-kenangan ya dienggo aja dicanah lho rene kowe. Moh aku Tampani, Mbah. muga barokah ya Mak. Mbok elek mbok HP wong iku ancen lah kunukokno. Sing penting barokah. Iki putune Wak Nandir. Aja buka nek kene ah. Ke salaman karo mbae, gurine mbae kok lho tengah. Nek wani salaman karo aku ora ngarah wani. Sebabe apa? Engko ali-aline lak ilang kok sak. Iki barang ya ora mikir buah. Aja salaman, iki mang tak takoki e. Iki gak seswa iki muni ngono kok. Alamah, Gak wis ah. Aku dongakno ya. Lancar. Ora lancar. Lho kok ora lancar piye lah? Ya akeh. Ning Kadungane ora akeh kowe. in. sik. Kenapa Cung kok nangis napa? Biasa cah cilik ya nger. Jek iki lah Yupi. Meneng ayo, meneng. Gendong. Wes jarno putune Wak Nandir. Gel. Gak apa-apa. Gak oleh jalukne. Aja. Nangis iku lho. Oh, gak ora perkara kudung iku. Kemanjan bocah cilik nek anakku langsung meneng langsung dimiki. Iya mah ora wis sama wis ah. Cup. Ya. Alhamdulillah wa syukrulillah. Iki dina muga-muga biyayi ngerang sak bubare ngekholi waliullah Nyai Ageng. Muga-muga biyayi ngerang pinaringan barokah. Selamat ya selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap. Alhamdulillah. Iya, kok nangis terus iku piye? Lho, Saya sabar. wis meneng. Bon meneng. Nah, wes kowe kan lungguh Mas, kono lho. Kono awar pake. Kengko nek ngodak-ngadeg kesoting malah. Nah, kono pinarak. Alhamdulillah. Jangan ngadeg, Mak. Iya nek bocah ya ngono. Ampun dijiwit tamu ndak nangis. Kaya ana sing sumuken nganggo ilir-ilir. Lho kok ana maklip mam apa? Dipoto. Kudunge jaluk sik kudunge nek menawa iku kok iso. Ora perkara kudung. Wong bocah cilik iku ancen ngono, kabeh karek kesabarane wong tuwa. Sampeyan iki diuji, duwe anak diuji kon sing sabar ngono. Ya tangi ya, mantep.
Deng tak. Ayo nganter. Deng tak. Dek dikendang, Mbah. Iya, pancen foto kesayangan yo ngono iku, bocah bari. Ya. Dikendang. Ya. Bismillah. Ora gelem dikendong. Ya, Wong. Gendong, Mak, gendong. Pak gendong apa? Wes meneng. Gendong, nek nangis gendong. Sesuk nek nggone Om Tengil ya. Sesuk rono. Iya meneng Cuk. Alhamdulillah. Di syuting dilebokno Karsidi. Lampune bentire ya. Ana biar ana abang ana ijo. Iku lho syutingem tembak mirip, Pak. terus. Pak sampean mirip lho, dikon mirip ngono kok. Sampean kan mirip. No. Syuting aja cekel menang terus. Iya, pakane kan mirip meneng. Yo meneng share lho. Lho, garu lho, garu. Iya. Ayo dijamoni gen meneng ya. Dijamoni gen meneng. Suwe ora jamu godhong cubung. Suwe ra ketemu pisan demek iro. Suwe ora jamu. Sek, ngapain neng di lungguh sek. Kowe lungguh. Kok iso ngluncur ae kok iso kenthut omahmu. Kowe ku kok sembarang dingah wong mbok amuki lho. Suwe ora jamu godhong cabe. Suwe ra ketemu pisahan demek lambe. Suwe ora jamu godhong tela. Suwe ra ketemu pisan demek dodo. Suwe ora jamu godhong lateng. Suwe ra ketemu pisan demek weteng. Suwe ora jamu. Kok saya mengisar. Gak apa-apa. Kok parian ya. Iya. Suwe ora jamu godhong jengkol. Suwe ra ketemu pisan demek suwe ora jamu godhong jengkol. Suwe ra ketemu pisan demek suwe aku gak wani aku. Wong demek ngono-ngono kok rawane lho. Iya gak wani nono wedok-wedok akeh. Lah iku sisae iku kok menang turu ngono. Sapa? Ku lho. Ancen turu dipangku karo makane kok ya. Ki wani? Wani. Suwe ora jamu godhong jengkol. Suwe ra ketemu pisan demek kentol. Ora beres kowe iku. Lho kok ora beres lho. Ngisor ngilak kok ngumbut ngene iku piye? Oh gak masalah, sing penting ra tibane. Oh, pomong Purwakanti. Gurine ngarepe O, gurine O. Ngarepe A, gurine A. Ngarepe I. Gurine ya I. Contone badhe tindak pundi, Piyayi? Badhe tindak pati. Iboki ya. Iboki. Lah kok tindak pati? Mundhut roti.
Lah kok mundut roti? Kagem Mbah Yai. Ibu iya. Boi. Nah, nek sebut genjong lah wis beres lah. Lho kok kagem Mbah Yai? Niku napa sakit beri-beri? Ibu iya. I Lah kok sakit beri-beri? niku napa riyen duduk gembili? Lah kok duduk gembili? Kagem Mbah Yai. Ibu iya. Hmm. Kok kagem Mbah Yai? Niku napa patungan karo Wak Suwarmi? Ibu iya. Iboi. Kok patungan karo Pak Suwarni? Aku gegeten kok tak beci. Kowe karek takok ae lho. Marai kudung mang apa? Kak, niatku ikhlas lahir batin kok. Ah, aku ya iso nek Iso. perkara parikan ngono. Sajake kok mangkel. Kantun truk diesel lho, eleh Kok kantun truk diesel? dereng diganjel, Kok dereng diganjel? enten kodhok kintel, Lah kok wonten kodhok kintel? guyune pingkel-pingkel lho, eleh Akeh men lho. Kok guyu kepingkel-pingkel? dereng sarapan sego petel, Akeh men. Kok dereng sarapan sego pecel? bakule dereng nyambel, Akeh men lho. Kok dereng nyambel? uleg-ulege tugel lho. Kok uleg-ulege tugel? Aku mangkel ke tak ciwel. Kowe kita kok terus ngakali wong kancane. Lah nek ngakali kok. Lah kowe ku mlem jawab. Ya perkara jawaban niku mulange aku jawab ya dilambi ngono. Angger duwe lambe iku Ya kena dienggo jawab, ku jawab kena ning omong. ngomong. Ana duwe lambe kok ora kena nggo omong. Lambe apa? Iku lambe sumur. Kowe tumun lambe sumur ngomong. Iku boto iku gak usah. Lah iya. Ya diku lambe ya di kuping ya kena dienggo anu ngrungokno. Angger duwe kuping, Kena dienggo ngrungokno. ana duwe kuping kok ora kena dienggo ngrungokno. Kuping apa? Ku kuping wajan. Kowe tumun kuping wajan ngrungokno. Ya celuk kowe no gak usah. Kuping wajan kok mbok padana menungsa. Mulane dadi wong ku sing pengalaman jajah desa Milangkori. Terus angger lawang Mbok enggoki. apa kok enggak iku? Lah kowe angger dina ana wong digawe mbok parani terus. Apa-apa. Wong jenenge dagel. Dagel. Angger awake obah bayarane gegel. Beda Sawal. mek badut. Nek badut Angger ning dhuwur obah medun tok udut. Ora entuk udut iki ora ketuten wong kewane ana sing udut. ora ana kewan kok udut iku lho. Iku cangak udut, iku ora udut. Iku kewan iku. Mungkin tak bedheki kewan nek ora roh. Lah kewan nek ora ngerti. Ngerti Manuk apa sing betah ning jero banyunan? manuk gendilang, Ya, manuk dara. ora. Lah manuk apa? Manuke wong Daud. Ku betah ning jero banyunan, dikum sedina dintas sore ora mati malah jebibir. Masa mau manuke wong Daud? Iya, Lah kowe manuk apa sing nututi wong tukang becak? ora ana ah. Ana Manuk apa? manuke sing becak. Iku manuke sing becak ling tuku ke pasar kayu didebek ngguri ra nututi manuke. Kira wedhus. Wedhus roh, Wedhus nek madhep ngulon buntute ning ndi? buntute nek etan. Alah alah. Buntute nek etan nek wedhus madhep ngulon, buntute nek wetan. Ya, wedhus madhep ngulon iku buntute ya ning bokong. Masa ning bokong. Lah kok nek wedhus madhep ngulon, buntute ning etan, ape mlayu ngulon nak laran cukup buntut ning etan. Iya ya, kowe kok ngerti kewan-kewan lah. Lah Ya. wedhus ki suarane wedhus domba piye? Bah. Alah wong kowe kewan anu sopan wedhus ku apa? Lah kok sopan wedhus? Lah ke nyeluk aku sapa? Ceblong. Ceblong. Wong kewan wedhus saya sopan. Nek kewan wedhus piye? Nyeluk aku ape main lek. Iku ora lek iku. Apa? Mbak, iku mbek ora lek. Ora pengalaman kok. Wedhus wedok iki suarane ndi jaman iki. Wedhus wedok, Mbak. Mbek Mbak. Iki wedhus wedok. Nek wedhus lanang luno. piye?
Kowe kok persis wedhus. Mbok kon nirakno kok iso. Kowe nek muni malah kok apik lae jajal baleni. Takoki sing di wedhus kok. Nek wedhus wedok, mbok. Nek wedhus lanang. Lan ndi jaman ya. Kowe nek kowe ndek besar iku atokan payu. Ana kok payu? Payu ora perkara awakem. Apa? Suara persis wedhus. Omongan. Jake baleni. Anak wedhus ku apa? Anak wedhus jenenge cempe. Lah anak sapi. Pedet. Lah mboke sapi. Ya sapi. Lah ora roh kowe. Mboke sapi ya sapi. Semut ireng. Mosok semut ireng. Takoki Mbah Dandang Gula. Semut ireng anak-anak metu sapi. Ya ta ora? Mosok metu jaran. Sapi ya sapi kok. Semut ireng mboke kok iso. Mosok kok sapi duwe mbok. Ya duwe kok. Buktine semut ireng ngono. Alah, Oke, kewan ngalam donya sing paling sugih ora roh. beruang. Alah kurang sugih. Gajah. Ya, Lah kewan sing paling sugih apa? semut ireng. Mosok semut ireng sugih? Beruang nganti dhuwit tok. Heeh. Nang ra duwe omah. Lah semut ireng iso nggawe omah sakmono gedene. Endi? Iku Surabaya stasiun semut iku. Sing takok stasiun semut sapa? Iya. Berarti kowe kewan-kewan apal. Lho iki piye? Suarane Sebab kewan iku ingone-ingone Kanjeng Nabi Daud. ngawur Kanjeng Sulaiman. Nabi Sulaiman. Ya apa no? Apal? Suarane wedhus, Mbek. suarane jaran. Alah ora lah. Roh kaya roh jaran. Lho jaran kok ora roh. Sikile pira jaran? Jaran ku sikile papat. Alah goblok 5 gak prawasan kok. Papat. Ngarep pira? Loro. Guri. Loro. Lah tengah si gemandul gak mbok itu. Gebloke kasure nyanyem iku. Kowe ku kok mosok tengah mbok itung. Iya iya. Lah ya aku takon tak suarane wedhus. Piye? Jak mbek. Jaran. Suarane macan. Wow. Suarane tumo. Beda mbek jaran. Suarane wedhus. Mbek. Nek suarane macan. Wow. Suarane tumo. Bebek wek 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 wek. Suarane jaran. Macan. Wow. Suarane tumo. Sapi. Sing takok sapi sapa? Wah aku takok suarane tumo kok. Tumo iki ra di suara kok. iso. Duwe. Suarane. Lah iku ibu-ibu nak betan suarane nek. Iku sing nyuara iku sing gites ngono. Oh sing gites ta. Ndase ning ndas, buntut ning buntut, sikile ning geger apa? Ula mlungker. Gak, Ula mlungker. ora. Lah kapa? Pitik kawin. Ndase ak nyocok ndas. Heeh. Oh, buntut tak tetep ning buntut. Sikile mesti ning geger. Ki tumok pitik kawin begagak ngene. Ora ana. Lah pitik apa sing diluru wong berah? Nah, pitik walik. Salah. Pitik apa jenenge cemani? Wah, keliru. Pitik apa? Pitik ilang. Kok iso? Lah iku pitik ilang. Pitik dhewe wis sembelih kok ora. Lah iya pitik ilang. Kok iso? Wong kok ana sing kaya kowe. Kita bedheki Apa cebloke mengisor digoleki ning dhuwur apa? gendeng Kok gendeng. kelapa. Eh? Ceblak Apa? kelapa. Kok kelapa? Lah apa? Apa? Cebloke mengisor digoleki ning dhuwur. Gak ero Apa? wong anu apa nemok jambu. Mosok kok nembok jambu? Kok nembok jambu? Iya nemok jambu terus digoleki. Lho dicupuk engko terus ngawasi dhuwur lho digolek nek. Golek Iya. jambu. Iya. Ya pengalaman loh ya. Iya, no. Kowe tau sekolah? Ya sang banyu sekolah kok. Gak ana nek banyu sekolah iku. Jadai kendi, Sekendi, jadai klenting, sekending, jadai kolah. sekolah. Iya ta ora? Banyu sekolah menungso kudu sekolah. Sekolahmu ning ndi? Sekolahmu? Sekolahku SMA, SMP, SD. Goblok
goblok. Sekolahku yo SD, SMP, lagi SMA. Wong sekolah aku kok mbok bantah. Omahku pinggir SMA, pe moro SD, liwati SMP terus lagi ning SD ngono. Masa sekolah liwat-liwatan kaya nganten ubeng-ubengan. Gak apa-apa kok Sob. SD ki singkatannya apa? Dasar Dasar apa? ya kacang kerupuk jeruk wong sing penting untuk duit wis. Iku jenenge wong dasar kerupuk. Iya. Kowe berarti pinter singkatan. Oh ya wong urip ning kampung kok kudune ngerti singkatan. Ngerti ya? Nek tak bedheki singkatan sita mboro-mboro. Roh apa? PNN. Pegawai negeri. Ya, Lah PNN apa? panunen. Masa PNN panunen? Panunen takono wong nak PNN panunen lho ya tak ra. KR KR ya. kukur. Berarti panunen terus dikukur. PR no. Pekerjaan rumah. Ya, PR ya apa? perih dikukur kan perih. BDD Apa itu? blodak. Berarti bar dikukur terus blodak. Ya KM no. KM ya apa? Kok nggih malah menyonyok ngono. Nek kowe pinter singkatan, nek pinggir dalan ana tulisan P, ngono iku apa singkatane? Alah iku ning kongsi Rembang iku larang lho iku. Pokoke sing gedhe iku ana 2 juta kok. Iku iwak P iku. Iwak P. Wong takonku nek pinggir dalan ana P iku lho, tulisan P. Cilik iku. Cilik. Bore. Parkir derapal lho. Ki nek pene 1, pene 2. Wong kene sampe pasar iku apa pulang pergi. Pene 3. Polisi Pamong Praja. Pene 4. Pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. Pene 5. Pemuda-pemudi paling penak panjeng-panjengan. Pene 10. Pemuda-pemudi paling penak panjeng-panjengan pecicilan, pepet-pepetan, pacul-paculan, plorok-plorokan alah mbah. Sing golek ukara iku langgel ora karuan kok malah. Berarti pinter singkatan. Bojomu kulino melok ning gone balai desa apa ora? Urip ning gone kampung. Iki kudune apa iki ibu-ibu iki kulino ning balai desa. Melok PKK. Kader PKK. Lah PKK singkatan apa? Nek dhisik iki pedoman saiki pendidikan. Pendidikan kesejahteraan keluarga. Ku nek pene 1, kane 2. Pene 1, kane 3. Karek takok ae. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus. Lah nek pene 1, kane 4. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota. Nek pene 1, kane 5. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus. Akeh men kok kan Kudus. Nek pene 1, kane 10. Masuk nganti 10. Iso apa ora lho? Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus Kulon Kali Katoe Karnadi Kentir Kali Kewer alah mbak Kok malah tekan Katoke Karnadi Klenter Kali lho. nganti 10 kok ya. Lah kowe kok bingung perkara apa? Kowe kok bingung? Ya ora bingung, nah masalah ora bingung. Lah kowe iku nek nggone anu Aku iki pengen maro kantor polisi, anggeku no. kantor polisi lah apa dihukum? Ya, Ora kantor polisi iku. juga si mangku kan supir. Oh, kowe supir arep jipuk SIM. Kowe ngerti singkatane SIM apa ora? SIM, Singkatane SIM, kepanjangane. SIM. Maksudnya S iki apa? I apa? M apa? S apa? S iki surat I, izin M. mengemudi. Berarti surat izin mengemudi. Kowe dadi supir pirang tahun? Ya wis suwe ya. Pirang tahun? Ana 120 tahun. Umurem pira? 35. 35 iku lho. Lah Supir turunan mbahku supir, pakku supir, aku ya supir. Ngono. saiki nek kowe dadi supir sing internasional. Saiki nek ana perjalanan Jakarta Surabaya, kowe muat apa? Saiki ngene. Pengalaman kok. Pengalaman ki malah kancamu lho. Lah iya kancane
pirang-pirang dina ora ketemu, jarene ning Jakarta. Mulai aku ora iso basa Jawa. Gak iso. Gak iso. Lah aku nek ditakoki piye lho, Buke, lho ape lunga umpyah lho. Iku ora lunga umpyah. Ape apa? Pipis. Lunga ring Jakarta. Lah aku ora iso basa Indonesia Isane basa Indonesia ora iso basa Jawa. Kowe engko nek ditakoni Karto, jawabam tidak. tidak to. Ya ya. Aku iya. Oh. Iku wis termasuk bahasa Indonesia. Ya wis, aku nek ana kartu teko kene aku kudune muni Tidak. lah sing kowe. Aku iya. Betul. Mergo kancane iki ora iso basa Jawa. Oh iya iya. Kaya kowe nggih inginane nek Semarang isi-ngisini wong. Ada sini wong. Lah main ning Semarang rong dina. Ya. Kowe numpak bis wetengem ngeleh terus mlebu restoran. Mongko pegawe restoran iku nganggo basa Indonesia. Terus Lah kowe njaluk ngombe, "Bang, ada minuman teh gendul?" ora ono ah. Lah kowe muni ngono Kak. Muni ada minuman teh gendul. Nek kartu teko kene aku muni Kowe tidak. muni tidak. Aku iya. Iya iya iya. Pokoknya yang penting aku muni tidak ya. Gak apa-apa jenenge kanca. Lho, lah kok mulai? Lah wong sesuk iki omahe adoh kok. Ya, ya, enggak Iki mono apa-apa. omahe iku lho jedak. Iya, iya, iya. Iki lho patunan karo mbae. Tengil ya? Iya. Kamu memberikan kerudung putunya nangis? Gak sing tak iki Suwarni ya. Ceblong ya? Tidak. Kamu ceblong? Tidak. Oh iya iya. Saya datang ke Ngerang. Tadi bertemu anak pemuda sini. Namanya Gamurang. Gamuran apa? Gabungan anak Ngerang. Kamu nggak tahu sih. Ya. Saya di sini pesawat saya parkir di belakang. Pesawat Embraer saya parkir di belakang. Loh, kalau pesawat Garuda kegedean, pesawat Merpati juga kegedean. Jadi saya pesawat Embraer. Mau oleh-oleh dari Jakarta? Ya. Oke oke. Mau oleh-oleh? Tidak. Saya bawa oleh-oleh dari Jakarta, namanya Deun. Ini kalau di Jakarta namanya Deun. Mau Deun? Tidak. Oh. Jangan. Ini loh. Tidak. Ya tidak kok. Mau Deun? Iya. Saya buntel karena biar tidak masuk angin. Duh, itu bahasa Jakarta buntel. Kok panas? Padahal pas maghrib mau loh, kok ora panas loh. Enak? Iya. Ya. Ngomong terus. Tambah lagi? Iya. Ya saya punya nado. Nado. Ini dibeli di Jakarta Ngerang. Namanya nado. Mau nado? Tidak. Oh, tidak ya jangan. Mau? Mau? Iya. Ya, nih. Aku omongi terus gua. Saya mau putar pesawat saya yang di belakang saya parkir sama anak pemuda Ngerang. Oke? Pesawat Embraer. Iya. Di sini banyak hewan. Hewan itu sapi remajanya banyak sini. Nangis kowe guyu nangis. Aku yang guyu tak empet kok. Saya jalan-jalan ya. Tidak. Pakai kaki saya sendiri. Tidak. Loh. Anda waras? Tidak. Oh, edan.
Ya. Ayo ijol lah. Aku sing iya, aku muni tidak ora dikeki ya. Aku sing iya, Aku tidak. kowe sing tidak. Ketoke kok penak iya ketoke. Aku malah seredul kabeh. Halo, kono ya ya. Ngawur mbok kon lungguh iku wis lungguh. Seneng siswa ndek. Ya. Sandale karo sikile iki sandale. Oh ya. Mau minum? Tidak. Saya buka dulu. Ini air kocan. Mau minum? Mau minum? Seneng siswa kowe. Mau minum? Iya. Ya silakan diteni kok. Airnya bagaimana? Asin. Oh ya. Tambah lagi? Iya. Ya. Ya. Seneng siswa kowe. Enak? Iya. Nah iya. Saya itu orangnya dan sangat supel sekali. Mau minum? Gak. Oh tidak. Gak itu seperti manuk gak. Berarti tidak. Oh iya. Mau minum lagi? Iya. Ya. Iya. Seneng siswa kowe. Lagi? Iya. Ini ana wong blendingan ya. Saya itu orangnya itu. Iya. Loh iya. Tambah lagi kok iya terus. Ya. Air ini bisa mencegah kembung. Namanya glegen. Tuh, tambah lagi. Iya. Ya. Habiskan. Saya tidak apa-apa. Saya itu orangnya mau beli rokok. Tadi rokok saya mana? Oh. Loh, rokok saya mana rokok saya? Wong bosok glegek. Pangan roti. Mak, Bu. Dompet saya jatuh. Dompet saya. Kamu tahu dompet saya? Tidak. Ya. Dompet saya jatuh, kamu tahu? Iya. Ya makasih. Itu isinya uang 600 miliar. Kamu tahu? Iya. Kamu yang ambil. Iya. Ya. Kembalikan dompet saya. Iya. Mana? Iya. Loh, kamu nentang saya. Iya. Loh, mau saya pukul. Iya. Kamu tahu dompet saya? Gak. Tambah lagi. Seneng siswa kowe. Tambah lagi. Iya. Aja omongi rotine cek dintekno. Mau lagi. Iya. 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 Aku kok mbok kepruwi terus iki karepem piye? Dompet saya mana? Sing ora sapa? Aku ora nemu dompeten kok. Mabuk. Ora ero sing nemu sapa kok ya? Warnanya pink. Ora ngerti aku. Aku ora nemu. Tengil. Yen nemu dompet ta ora? Gak. Ora. Nek nemu nang balekno kok iso. Iki. Lho iki yo ngene lek menak dikepuli terus. Gak iso aku muni Balekno. tidak kok. Aku tak males. Iku lho sakake. Seneng siswa, tak males. Ini dompet kamu ya? Iya, bukan. Ini bukan dompet saya. Ini dompet istri saya. Oh,
Betul ini dompet kamu? Bukan. Dompet siapa? Dompet istri saya. Dompet kamu ini? Ini dompet istri saya. Bukan. Dompet kamu ini? Bukan. Ini dompet istri saya. Lah kok aku ora gelem muni iya kok. Apa males kok suwene ra karuan aku. Piye kok sing Lah kok bulet terus iki sapan lek aku males iki aku ngono. mongko iso. Wong iku aja ngamukan. Nah. Wah. Iki mang jebule iki kene iku seluruh apa masyarakat Ngerang pemudane jebule semangat kabeh ana tulisane mau apa Gamurang gabungan pemuda Ngerang. Wah, saiki iki wong canggih kabeh. Iya iya. Iya apa ora? Contone ndi? Jepang. Masa Wong canggih kok. Jepang iku mesti dilebokno pabrik bleng. Diusir-usir dadi apa? sepeda motor. Mobil. Iya. Wedan iya iya iya. Canggih teknologi kok iso. Terus wong Jawa, Wong Jerman. wong Jawa biasa. Heeh. Oh, kayu dilebokno pabrik bleng, diusir-usir dibabut dadi apa? Sikil balik. Ukir-ukiran. Iya. Iya. Sikil meja, iya ta? Iya iya. Lah contone pakku, canggih. Pakmu sapa? Loh, pakku dhewe. Oh. Pakmu sapa? Wesi. Oh, enggak. Apa? Yo pakku iki langsung mlebu pabrik beleng, ya ta? Ya. Diusir-usir metu aku iki apa? Dadi aku. Ngomongmu. Mesine Pak Amu sepiro? Hah? Mesine Pak Anem sepiro? Ate dhek anu ning pabrik ngono lho. Zamane zaman teknologi, Iya. zaman HP. Nah, Ngerti Oh. HP apa ora? HP. Hmm. Mergo HP zaman saiki iki malaikate donya. Ya. lho kok iso? Internet seluruh dunia. Lho, Sosmed iki iso apik ya iso elek. lho sing Mergo elek. iku aku kandan-kandan karo ibu-ibu karo cah nom-nom Betul. nek nggawa HP aja digawa ning dodo. Lho. HP-ne dhewe. Neh HP Android aja sampe didele ning dodo. Lho, HP-ne dhewe gak apa-apa. Ora iso. Sebabe piye? Angel sinyal. Kok Mergo angel? daerah pegunungan. Oh, Angel sinyal. Berarti anu ya. Nek wong wedok-wedok Iya. Ning depek ning dodo dodo. Sebab sinyale ora metu. Sinyale gak metu. Mergo Ya. iku di HP gunung, iya. Gunung Kendil. Iya apa nah? Mulane Nah. bapak-bapak karo mas-mas iki bener tak benerno. Tuh. Mergo apa bapak-bapak mas-mas iki nek nggawa HP ra ditepek dodo. Didelendi. Didepek ngisor sak katok. Sebab Sinyale full. Ora perkara sinyale, Apa? rak cerak tower. Oh, iya. oh iya nggo power deal. Kowe mare mbek saki terus yo. Towere cerak. Towermu dhuwur ta cedhek? Ya dhuwur tower kalau nek penting anu tower. Oh iya. Makasih. Ya. Iki dalam rangka hol bengenane Hol. Waliullah Nyai Ageng Nyai Ageng Ngerang. Sampeyan karo aku njaluk Jaluk apa gune lantaran penjahit Nyai. muga-muga Ngerang. masyarakat Ngerang sak kiwa tengene diayomi, Amin. diparingi rejeki, Amin. didohno saka balak, Amin. cedhakno marang agunging samudra. Amin. Nah, agunging samudra sing iso ngebeki sak bali omah. Plastik kok iso ireng-ireng. Ancen ireng plastik kain Yo, iku. Bapak Lurah, Pak Prangulung Perangkat Desa. Pak RT, Pak RW, Bapak Panitia. Panitia. Iya toh? Ya. Apa iki sing nekakno ketoprak Wahyu Budaya, Payu. masyarakat kabeh ndongakno manwarek nyandang utuh adoh bilaine panjang yuswane cethek rezekine. Muga-muga disekseni Mbah Nyai dadi desa baldatun thayyibatun Barapun kufur. Tok. Ah, kok iso kaya Katur penjane Pak Eko ingkang Ya. saking Poh Gading. Poh Gading Maitan iki saking Ibu Ngerang saking Winong ya Dodotong Gerawuh, Keropak. Kudus, Wah, kene Kalungan. jebule iki nggon anu ya. apa? Ndi desa do rene kabeh ya. Iya, ngalah berkah kok. Alhamdulillah. Diparingi gegendingan mergo iki ya engko ijeh anu ni ngetutno, heeh. Nondarane kok ya. Monggo ya Allah, rene tak kandhani. apa? Gong iso muni dituthuk. Dituthuk sing Sing tengah Tengah. tunduk. lah enduk. Terus kenong kae iso muni sing dituthuk. Tengah, unine to. Nah, Tung. lah nek sinden Sing Yo. ana muni. Iso dituthuk. Ning ora muni tuk. apa wi?
Mosok gelungan bok tutuk. Sidene loro kakean not donat. Anak turu yo. Heeh. Monggo Apik kok. gendinge. Anu kalau Pak sing brengose kandel Oh, panjenengan Pak. Pak. Sakit gendeng napa Pak? Ben cita-citane kaleksanan Iya. dianuni kae lho. Apa? Ngambara ing ngimpi to. bawa ngimpi impen iki kembange wong turu. Iya. Sok kapan iso desaku dadi desa sing baldatun thayyibatun warafun ghafur. Nah, diparingi impen. Mbah, Mas Mbah Mariat, Paryadi. Mas, bocah gaul iki kok. Nah, bawa ngimpi Mas. Ngambara ngawang-ngawang. monggo. Ngambara ing awan. Palarno ben gamyak. Lamun bebasan tahako tapi Nora Basen Meko Menjong Ngidul-ngiduri jagat ngulandara Ngambara ing gai gunung katungkul ngumbar gagasan satemagin nawa ngimpi monggo Sripat sripit lembene kesimping Kanas luas wirakane anglam-lami
matur nuwun. Kanthi gending impen muga-muga impen kuwi kembange wong turu, ya ra. Iki khusus Pak Panitia sedaya. Nah, iki karo ngranti bendarane. Ya. Mengko ben lakone tutup. Nah. Ayo medun ana ngisor muni dhuwur. Monggo, Ndara. Awas ya medun. Wong Ndara. Ndara Pate lali. Ndara Pate iki lagi ning gone kepatihan. Wong awak dhewe iki ya Ndara Pate iku wong iki Monggo niku sinten? Kula sinten? Monggo niku sinten? Kula sinten? Ana ora nontek iki ya terus. Tak kandhane ning atemi lho. Kula. Monggo. Monggo. Niku sinten? Ah, modal nyoba wis ya. Kula sih. Kula sinten ya sono? Age kula nuwun. Bapak. Mas, mriki. Sampeyan dadi Sunan Kudus di awal ya? Sampeyan itu ampalin Yo. Toprak kok jenenge ngaleh-ngaleh genta-genti ae. Kok sampean ketoprak to, Mas? Lah aku ketoprak ngolah ngaleh jengku amen tengel ae. Sampean nggih ketoprak. Lah badut. Sampean badut. Nggih. Sampean nggih ndagel. Gak iku lho toh. Nak ndagel nggih lucu, Mas. Nggih, yo lucu kadang ora. Nek perkara lucu gampang. Ngeten sae-saesane ngoten lho. Lah nggih lucu to, Mas mesti. Nggih, lucu nggih kabeh. Nggih. Kabeh sing penting nggih pados. Nek kula mesti panjenengan niku lucu, Mas. Hah? Sampean niku lucu. Lucu niku lho. Nek kira-kira wonten sing guyu Niku mboten? mboten mikir buah. Sing ngene gadah cangkem tetep guyu nggih. Lah mboten mesti, Mas. Niki lho guyu terus. Duwe cangkem rasa guyu nggih wonten lho, Mas. Aku tuku awor kopi. Cangkem napa? Cangkem sumur. Malah kaya tengil. Ono uruse aku tak monggo liyangku. Cangkem niku malah lucu gak? Ki aja milang guyu. Sinten? Oh, niku tak ban setunggal ndek wau. Napa? Niku molen. Napa dikrokoti, Mas? Mboten. Ate ngene, ning kuwi tak takoki kowe ning ndi? Wah, iku ketoprak iku ora sespo kok. Tak takon nggih, Mas. Ora sespo. Sampeyan niku ngomong napa? Sampeyan niku ngomong napa? Iku lho. Ora sang nyembet daging waras, Mas. Iya. Napa sampeyan anget bapuke, Mas? Boten. Adem ya. Kok nek ngoten sampeyan kancane gak tiyo, Mas. Loh, iku nggih padha-padha makhluke Allah kok. Lah, nggih sampeyan. Nuwun sewu sampean sinten kok mlebet mriki? Kula pranula, Mas. Ajeng lah napa? Ajeng padu pedamelan. Pun mboten wonten penggawean. Enggak. Juru pengangsu, ya. Terus juru taman, juru apa wis entek ning taman. Diayahi wong telu iki. Entek niku dipangan sinten nggih, Mas? Dipangan bohong gitu. Maksudnya entek iku wis ora ana gawean ngono. Ning yo mbah ya. Wong jenenge Kula ora ketok napa-napa. Kowe nek milih penggawean melok aku. Niku jare wonten kepatihan niku nampi abdi, Mas. Ya iki napa? Nggih. Ning sadurunge kene milih mergawe melok aku. Neng ndi sampean, Mas? Iya, ning ana syarate. Ate apa, Mas? Kowe jenazah apa? Jenazah iku ape mati. Sampean langet nggih, Mas. Lah kula takok pripun? Sampean kok cedak pawon. Lho mboten sampean ki Ya nek batu sampean kok anget, Mas. ya, sampean melok pergawe kula, sampean jenazahe napa? Kok jenazah iki Apa? mati kok jenazah. Kleru le, ketu. Ijazah. Kula dadi jenazah. Jenazah. Katihe sampean kok, Mas. Napa? Katihe sampean. Masa aku banget berdosa. Kula dianggap jenazah niku pripun, Mas? Iki wis ora ana penggawean. bose kuli ki aku. Sampean, Mas. Wong loro kae nek ora aku sing bayari repot. Lho, asu, Mas. Lho iya, Ndara Pati iku pokoke keuangan kulit dipenak.
dipasrahke sampean. Pasrane aku Gawean menapa kemawon? apa wae? Belanjane para abdi Lho. dipasrahke sampean, Mas. Iya. Nggih mudeng sampean. Ketoke gak. Sampean. Soale bedese niku Kake setor bekecot ning nggon kowe sitok 50.000. masa setor bekecot sitok 50.000. Nek kon giling. Kowe tumon giling bekecot. Lerang. Ini Nggih. Duropati iki wonge iku cara ngomong wonge paling apik. Setu lho. Yo. Saene piye? Abdi ora enek abdi ewon abdi. Lebu aku wong telu iki. Abdi. Iki Abdi abdi wong pinten lho? mulane aku wis ngandake wis entek. Ning saupama kowe tak larapno ning Duropati. Nek menawa Kira-kira kula iso dadi abdi mboten? ya pawakane iso Saged ketoke. nggih. Ning tapi Ngoten nggih, Mas. kuwi memedi kuwi tak antem isi saiki malah. Abdi to, Mas. Abdi iki kuli. Mboten mangapa ngono. Kuwi dudu kuli. Nah, kuli. Duropati iki angger wonge gelem andhap asor, cara kowe kuwi gelem cara desane kae ora usah dhuwuri. Kula niku wong desa mboten ngerti tata Kudu cara. anu, Carane iki goblok nek ana kowe mlebu ning kepakian, mlebu omah. Iki carane ngene lho. Carane pripun, Mas? Kowe iki ngono iki ajane kok. Mah aku nek ngajari keliru. Ben sampean sing mudeng, Mas. Nek ana Duropati lenggah ning gone kursi, Nggih. kowe mlebu. Upamane kula Duropati. Nah, ngene ya. Nggih, Terus ngene. Kula nuwun, kula ingkang sowan Ndoro. Iki langsung ngendhek, Dilo. Aja enten ndangak. Nek ndangak ditelahi cecek. Dilo ki, Mas. Lho, delep lho ngene ya. Laku ngene plak. Lho. Monggo Duropati. Monggo Duropati. Malah kowe. Kowe iki tak marahi, masa. Nggih. Aja kesuwen. Nggih. Aja metu. Ayo tak terno prono. Ayo metu nggih. Iku tinggal mawon, Mas. Ayo. Ayo.